Lah saiki ono wong Islam, wong iman sing selama uripe seneng karo Kanjeng Nabi, mati yo mbawa iman, mbawa tauhid dateng Gusti. Kok seneng karo Kanjeng Nabi disiksa, kira-kira akale mlebu boten? Niku teng Bukit Shofa dikumpul ke kabeh keluarga termasuk Abdullah. Abdullah niku pamane Kanjeng Nabi. Boten baik. Ketika Kanjeng Nabi dakwah mengajak keluargane derek tauhid, derek agama ni Gusti Allah, Abdullah langsung nyegah. Sira bocah wingi sore, lama cepet kene. Kulo tak gawe gampang malah. Tapi sore kok gawe-gawe kaya ngono ora bakal kandel. Lho, bos. Ati ndebot mboten, Pak. Belge, des. Ora bener. Dadi Kanjeng Nabi dakwah langsung dilamprak karo Abdullah. Padahal biyen Kanjeng Nabi karo Abdullah itu biasa aman. Jadi putri dari Kanjeng Nabi itu mati bojo karo putranipun Abdullah. Nah, terus turun ayat ini hijab bret dinas bakal ciloko tenggungnya maupun tengah ma'ahda'an humaluhu wama kasam bandane nyambet gawene rabakal wano gunani terbukti Abdullah itu wong suwe karo-karuan pembantune akeh kancane akeh. Nalika mati ranono gunane kabeh kenang penyakit sing jenenge lepra, ranono sing wani mendem, ranono sing wani medhep senajan nalika urip kala cepake. Soale nek dinek mulane sejenis lepra penyakit itu. Pembantune rawani medhek, keluargane rawani nah udah mati kok kaya ngono kadang. Akhire pun ora dipendhem buat ngaleng. Hati-hati aja ngeyel-ngeyel. Nek ngeyel-ngeyel dak kira Abdullah mati doang. Nah, itu. Niku wong kafir anas tekan mati tetep kafir. Ananging nyuwun sewu, pas Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku seneng, bunga, gembira cara ini. Begitu Siti Aminah melahirkan Muhammad, salah satu budakipun Su'aibah tangkep apa ngabari karo Abu Lahab. Abu Lahab ponakane jenengan wis lahir. Melu seneng, melu bunga, aku seneng, aku bunga. Siro tak merdeka ke, siro tak bebas ke. Siro wis ora dadi budak men. Seneng karo lahire Kanjeng. Lah nyun-nyun sewu. Lah suatu saat pas Abdullah wis sedo, niku ana keluargane sing ngimpi. Abdullah niku lagi dipipis. Itu dipipis banget. Cara kula dipipis itu ndol, bab tembu-tembu dhewean. Cara niki mriki napa? Wis pokoke dipipis nggih. Aki dipipis dhewean kanthi raine petapetu bengak-bengok. Petapetu bengak-bengok terus banget. Napa, Mbah? Wis pokoke petapetu bengak-bengok. Ditakoni karo sedulure. Sira tenango, kok dadi wong kaya ngono kuwi? Biyen nang donya bagae ram gedhe dhuwur ra ono sing wa. Dene saiki sira bener ndepipis kaya kono. Alah iya ki nang donya atas. Nyong nang donya bantak karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing bener ponakan. Dadi kan jeneng PKP itu kata sendiri, ini dipenuhi kalau malaikat mengamal. Dan ini bisa dipipis, karena dia tidak senang. Ini dinten senang.
dina Senin biyen laire Nabi nyong lair seneng budakine tak desa iki nyong oleh keistimewaan nek dina Senin dikurangi siksane diringanke siksane yo khafifu anhum adab yaumal is dina Senin adabe diringan niku wong kafir sing anas banget bu seneng karo Kanjeng Nabi bungah laire Kanjeng Nabi nyun-nyun sewu diringake ada lah saiki ana wong Islam wong iman sing selama uripe seneng karo Kanjeng Nabi mati yo mbawa iman mbawa tauhid datang Gusti. Kok seneng karo Kanjeng Nabi disiksa kira-kira akale mlebet boten? Nggih boten. Inten kita akale mlebet boten. Wong-wong kafir sing anas sangat seneng bungah layaripun Kanjeng Nabi diringanke adabe nalika dina lah saiki ana wong Islam bungah kelahiran Kanjeng Nabi memperingati Maulidan kok dilebokke neraka malah ketemu akan mboten niku mboten kadem mega wega kadang saiki nyun sewu yang ngomong rasa mulut dan bid'ah kaya sing kan diaturaken Pak Kiai Ahmad Pak neraka mulutan ora ana da jawab bener kados ngaten mulutan seneng karo Kanjeng Nabi menika rabutuh dalile rabutuh hadis sing sahih butuhe ati sing sahih ati sing saleh ati sing patut. Lah wong seneng karo junjungan kita, seneng karo sing nuduhake awak kita kok ora Nabi Isa. Nabi Isa niku nabi saderenge Nabi Muhammad. Niku tugas pokoke kali. Ingkang pertama usut dikon lima ben aja daya minat Taurat. Kagem pemuat lan nambahi menyempurnakan kitab saderenge pun kok kita tahu engkang nomor kali kubasiron bi rasulin min bakti ismuhu Ahmad lan seneng lan gawe kabar gembira bakal teko nabi terakhir engkang asma Muhammad niku nabi lawa wak dhewe sing umate kok seneng ora seneng karo lahire ora niku masuk akal apa boten? Ini sarung-sarung mikir apa? Masuk akal apa? Boten. Insya Allah senenge awak dhewe kula panjenengan menika dadosaken kula panjenengan tambah yakin kali sing jenenge agama Islam sing diketok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.